ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku sanes dewa, kula mung titah swantah. Ngoten. Kula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula. Sampeyan mang kondur kemawon, sampeyan mang bali kemawon, mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula tak ngrampungke lek kula dandan negara Ngamarta Kurawa pambegane Angkara Murka. Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun lah wong gurune watake kaya ngono, napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawe ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan tak senengane kaya ngeten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mengki tak. Kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyala karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karangkadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karangkadempel. Lho, nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah tak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegegugeg sadulita mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan priyagung mboten pangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba padha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga prataning Puntadewana ing Karangkadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Semar hiyo slamet tekaku ora nemulan sewiji apa. Awong aturake basa aku katura. Dipol Semar Badranaya.
kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah nggih, dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam tak engko katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk, apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula punika jimat dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datlaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Ya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Kulasedewa bekti kula. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa, Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak prabtaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara Kulasedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Ya Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyana-nyana ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara, menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe swala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami ora wipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar. Lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa. Kakang Nayantaka sayektine praptaning kunta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat ing nganti kebrebekan marang kumandhanging Kyai Semar nggon kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau.
Muga kepareng ngono Punta sakadang upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayataka bakal paring wewarah, Punta Dewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana anggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau Kyai Semar Kyai Nayantaka blegek-kugek sakmel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon lah kok tanggap ing sasmita kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar syukur ndara syukur niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunake tata batin lah niki lho niki sing kula senengi enten mriki niki racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok batin ora tau digunakake lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru keseluruh marga sing boten sakmestinipun mula grok jejering satriya menika kedah ginakaken panik banjuri aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya menggah apa to wigatine dene Kyai Semar nedya mbabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye niki mung rasa prihatin kula Raden raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun kawontenan negari Ngamarta Ngamarta menika dipun asta dening ling para satriya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah iya Kyai Semar ning nuwun sewu beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho Den negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata raharja kawulane padha tentrem kawulane padha ayem boten suk-sukan pikire boten suk-sukan atine kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe waton kasembadan sing gigayo pundi-pundi kathah regejegan pundi-pundi kathah bentak sirah kawula pun boten tentrem gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga mangsa-angsa lan sak piturutipun kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta Kyai Semar iya pancen mengkono malah aku ngaturake panuwun Kyai dene ngatasi ming sak Kyai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara Ngamarta yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta
sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Iya Kyai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat angpi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih perkawis niku? Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3, pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3, lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5, kekasih ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6, patraping ratu ngrunggana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7, gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8, junjunganing ratu mulih sageta jejeg adeking praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tengane wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul, sing adoh Nalindra mangsisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mancaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggali ing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek
sing mangkei Brana Picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan? Mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku ya ning nek ditresnani niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sang duwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Aku Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumen ya, Tru. Gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk. Ndara Werkudara kok gek turu, Tru. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, cah edan. Syukur kowe krungu wong ora. Ketake kaya ketap-ketip nek ngantuk barang ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nakuladewa ya kendelan. Wajan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Aku bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwane para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek meng Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak kuwi anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe kowe coba. Mbok ya nganggo kompak, jeneng panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa. Supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi-uni Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembatan penjangkaning Semar. Kowe bakal bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Semar putra raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling penembahan Durna ing Sokalima penembahan.
Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Panembahan. Kondhok leguduk suwaru gembol semorante wela. Ya Semar, kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Panembahan Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Panembahan. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Panembahan. Inggih. Kula tampi malah kaget raos manipun ing Bapak Sukalima dening panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Panembahan. Nggih syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna-gi kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Nggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawa sami-sami nggih Anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana ya nang ya li ya nggih. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Panembahan bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Panembahan. Tak tampa pangestune bapakmu Sukalima Tampanana ya Janaka. Kula pundhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung, ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung le padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Panembahan. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula katur Panembahan. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundhingga jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk pangestuku Tampanana. Gong ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Andeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Niki sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Ya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Panembahan Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yae iki senengane kopi. Kopi 7.000. Didol. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padhake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit ning kula campur lemah. Wus. Aja edan kowe. Pendhita kok sawenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Panembahan? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ing Sebenata mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandhuking Karna. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa
ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok kanthi tekan ndi-ndi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya. Ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Aja sak nambani aku. Oh, tok nggo apa? Tanggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Lho, Semar kuwi wong kondang. Arep kowe derajate ngaceplek, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming Ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe jake berbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen to bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Lho, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyarira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula prataku ning Karang Kadempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya karep kula kok Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeking Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun napa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Ngoten? Mula nek Begawan Donarawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek.
Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora kekat. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mangkundur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara. Oleh sumarante jawela. Ya kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonge para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonge negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptaarga. Lah kok dadi kowe bancindhe banciladan. Yen Pandhawa mbok bancindhe, yen Kurawa mbok banciladan. Ing atase aku apik-apik sowanana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake atine Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane Sasar Surawa pambegane Angkara Murka. Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja waku gawe ngawur. Sing marai Kurawa elek kudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing ning mburiku iki. Sampeyan tak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mungkin tak. Kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku dimereng dengan anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal naruto paripeksa. Lah tak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kaya anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangan ta ora? Yen kowe ora gelem mangan ora meng kowe sing ning klebu Karang Kadempel kene bala katut ke
dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane nganti. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surat, Gong. Oh. Edian. Gong. Gong, ngapain? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semar iki. Lho. Ah wis seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para kurawa ke sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejak karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak mau dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong wari peksa. Wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angin Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina. Nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja mengko ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksudnya karo kawula Karang Kadempel lagi boyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Nah iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Aku metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus yang muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesek. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan mau ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi ku tak getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kowe. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora kaya ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demet aku ora wedi. Wo sidane demet sidane. Ora dewa. Nyemelangi nek dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Lho, saiki karepmu piye? Lho, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngaturke Karang Kadempel. Ngono? Aja nganti ngaturke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel.
Dempel, asing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane karo Dempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman karo Dempel ya. Maaf. Dempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Kan apa itu maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Nek ya kuwi. Durna iki biasa. Apa? Durna ra temandang sing maju Kurawa. Kowe enggak Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangan. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi daya. Panas mari jajaran sertane bawana. Yen ngono Bagong sing parangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong lu wong ora urip meneh kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane itu ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi tak kandhani ora sawang sulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki sok-sok ora tak basani. Kae sok-sok pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan. Durna kuwi guruku. Ni karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja musuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendhak Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Sing nuduhke dalane Kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Gayane ups bareng. Agi kelingan aku. Nggih ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ya apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget ya. Gak idune muncrat-muncrat. Neng rayu sondol nganggo. Niki mbiyen niku kulino bal-balan soalnya iki heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wanguh kowe. Ora lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maksudsu wale maksud lu yen pancen karepane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke Gong sadar Gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen ado mungsuhi Bagong ora masalah sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta blusuk nang kaleng biyen dek cilik to sing ngomong sapa mbok mikir sampean iku cilik tak torke nang ndi dolan nang ndi tak torke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah
manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Bagong Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. nah iki piye mbok ngene iki? Bagong aku suwunke pangapura. Bagong no aku tuku sikat gigi. Mene wis bisa narbuka penggalihing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluka ngapura karo Bagong kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalak. Aku. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman ya aleman. Terus men gagarota. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit terangan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Dene ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur rangre wani ro Durna Ardiwangi, wani ro Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumeneng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to. Ora. Wah ora krasa. Ngapunten nggih Den, nggih wonten niku pokoke intine wonten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe biyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina. Anggere rados wis didodok lawange. Jeng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Jaman kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan ning tengah alas ning kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Barang kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemahe. Barang wis jeglong terus menggo. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka. Ora. Kae ra senengane roman to, Tru. Lek kemekelen. Kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing karang kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi
menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kaliyan para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sapejagung Saturnetra kalih kula. Iya yo tak dherekake Kyai. Magelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi. Petro. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek ora gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Pranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa ta? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh. Kon ngrubut Petro. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo-karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karangkadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Ya. Sikat lho. Ya. Maju mriki. Rek. Sapa? Anak buah Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan aku nek ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Lek nantang kemunggahan kowe lek nantang. Ora perkara kemunggahan lho. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kan maju nak. Poteng-potenge kandhane. Ayo, karene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, ponokawan gugu karepe. Kalureng wonge Sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo wis guyu. Hei, ngono. Tandange rasa jireh. Petro wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Hehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gelalang aku isane joget nguncalke sikil ora minggat kena cangkemmu modar. Wah edan mungsuh wong buruk Dursasana dasar Pranyata mrene arep ngopo kowe nglabrak wong-wong Karangkadempel ora minggat bumi angus Karangkadempel berarti arep ngerusak Karangkadempel dasar Pranyata sing betengi Bagong lho. Ayo sing gagah oke, sing digdaya oke. Petro kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idahe modal. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan.
Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, Ngopo? kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep ya selama dadi Bagong. Aku maling belum tau konangan. Lah kok kowe ngece karo aku? Ini ra wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis arek. Ora minggat pecah siramu. Ya. Lho, Ngopo kok nyok? Lho, kowe ngopo mau muni piye? pecah siramu. Nyok. Nyok pecah, Guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nyok pecah, Guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jirek. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu nyok, Guys. Kowe wani kok ngene iki lho karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur. Kowe mesti mak teratapmu. Nah aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, cekor. Nyo. Edan Ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku, sumpah. Nyo. Weh, ya tenanan kok. Tenan. Yakin bolak-balik. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ya ngono kuwi, kendel aja kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudar sik. Ya guys. Weh lah, Ngono kuwi ditampa ora penantangku. wani wae. Wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyo, Iya, iya. Kendel tenan kowe. wedi nek aku madhep nyo. Nyo guys. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nya, ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok piye, nya, ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat kok nya ayo. Mburi kok piye, nya, ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku iki lho nya. Is aku ya iya kok nya. Ayo bareng apa? Mburi kok piye nya? Mburi nya. Pajange cak kendel iki. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo, Kowe sewu aku sik. manut. Manut. Nya aku sik nya. Sampean pangeran pati tak punjul nya. Lek pecah, Kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah siramu. Nya. Kowe iki domongi ngayal ya wis to. Lho, Wis e. Lho. Wis to. Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. wis. Meneh ora? Ayo meneh. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Iya. Engko balese pindho. Iya. Wah, dia-diamu e. Jebol. Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene tenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Aduh.
Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Semela. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Utang loro rasa. Kene. Wah modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mek semono. Ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati dengan mati tidak kawin. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene tenan. Yo. Nah, wulu. Nah. Ping 3 lho kowe. Yo. Kene. Nah, dia baca jahit. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagi kan? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Wajung. Kurang pisan. Iya. Iya. Ta. Ayo, sak bantermu. Hop! Del. Kok nglekar lek. Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe ayo gentenan. Matane. Wo, pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape kula kaya. Aku. Sing ngalon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk nang kana kedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene to nek ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kula tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki, kowe iki pate wong maling. Hah? Pate. Ana pate kudune iso mikir. Iya. Ana nek. Rene. Ora ana bandep watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni ngomong. Aku nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Udah aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki ame mangan wonge kelakoni ta omonge. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak barirana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perlu lemah jantung. Are lemah lempung sakarmu. Kowe paham ora? Karang kadempel iki ora duwe salah ora diluput nang Goro Ngastina. Durna boyong Semar kok wong karang kadempel dikatuke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate.
Syaratnya apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono maksud dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isine kan. Aku kan nyanyi. Wis kono ora. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng, Nolo Gareng kan Nela Gareng. Nela Karisma. Kalau kowe nyanyi mentok tak kandhane ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Ngono pripane Pate? Ora iso ngalahke Panakawan. Cecak mental cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga. Ontring dandang manguri. Mangga. Wetro dalem Pak. Barang kadempel wis padhang. Nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau ora kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan nggih, Pak.